kepahlawanan, ketakwaan, pengorbanan, cinta tanah air dan pantang menyerah. Kepareng rawuh. Mau wis kepareng request karo Bu Kesi ya kuwi ngersakake lagu-lagu sing nembang Niken Salin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, Mak, ya. Nduk, dawuh, Mak. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awake dhewe sak kanca. Ing ratri iki bisa sowan ana ing alun-alun Reksa Gati. Reksa Gati. Kok asmane Reksa Gati. Reksa ki tegese ngopeni utawa ngayomi. Ngopeni utawa ngayomi. Ewadene gati kuwi tegese bab sing baku utawa penting. Banjur maknane penjabarannya kanthi mapan ana ing alun-alun Reksa Gati yang terpenting buat Bapak Bupati dan Wakil Bupati tetap berjiwa besar dalam mengayomi dan memakmurkan semua masyarakat Kabupaten Madiun. Kaya ngono kuwi ya, Mbak. Otak-atik gathuk ya. Ning asline ora ngono. Iki ya mung reka dayaku wong ya jeneng ditanggap lah ya ngelem to, Nduk. Ah iya, Iya. Tur ya Pak Bupatian karo kowe wis kaya anake dhewe. Oh iya, temenanan wiwit jaman semono Piyayi Madiun ya padha nekseni. Muga-muga Pak Hariwur tansah dipun paringi seger waras, sehat, amanah, penuh dengan barokah. Amin. Terutama kesehatan yo, Mak. Mergo manut dawuh sing ndak nampa anggene masyarakat. Namung 12 jam ning 24 jam. Bener. Yen esuk nganti sore kuwi genah ya kuwi tindak ana ing kantor. Mengko bengi isih nampa dayoh meneh, nampa dayoh yo ngarep. Ya. Bubar kuwi panjenengane banjur silaturahim keliling jamaah nindakake salat subuh ana ing masjid-masjid sak wewengkon Kabupaten Madiun bar subuhan ngantor meneh. Kapan le istirahat, kapan anggene sare. Mula awake dhewe mung iso ndongake muga-muga Pak Bupati paringi kiat sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Iya, bener Mak, bener. Hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Ya, dengan tema ya kuwi berinovasi dan berkolaborasi untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Ya, Hari jadi Kabupaten Madiun merupakan ungkapan rasa syukur dan juga semangat baru dalam kebersamaan, sinergi serta gotong royong dari semua pihak agar terwujud Madiun yang bersahaja, bersih, sehat dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Apa ana meneh, Mak, penjabaran dari kata bersahaja, makna positif ana apa ora? Tetep ana, Nduk. Sepisan sing jenenge bersahaja kuwi sikap yang mulia, yaitu sikap sederhana, wajar apa adanya, ora neko-neko. Ya, angka loro tegese tulus. Bersahaja. Ana meneh werdine ya kuwi walaupun mempunyai kelebihan namun tetap rendah hati, tenang dan santun dalam tindakan. Juga kewibawaan dan ketulusannya mampu menciptakan harmonis dan keselarasan. Nganti kaya ngono ya, Mbak. Mula sakjroning pengetan hari jadi iki aku kelawan kowe dadi kelingan sosok pemimpin ya kuwi Raden Rangga Prawira Dirja kaping 3 Bupati Madiun yang ke-6. Ya, yang mengajarkan kita tentang nilai kepahlawanan, ketakwaan, pengorbanan, cinta tanah air dan pantang menyerah dalam memperjuangkan kebenaran serta keadilan untuk melawan keserakahan kolonialisme pada waktu itu. Kaya ngono kuwi. Ya Mak, ya. Mula kang mangkono awake dhewe ngatur
SHMAK. Wis panjenengan ya trep lamun to dadi Bupati Madiun. Mongko adate anggere pejabat bupati ngono kuwi saurunge wayangan ki anggere pidato iki mesti dawane nganti 30 menit nganti sak jam. Ya. Ning panjenengane cekak aos sing tegese pancen Bapak Hariwur tanggap karo kahanan lan uga keresane warga masyarakat. Yang dibutuhkan pemimpin di era sekarang bukan pemimpin yang menyebar janji, bukan pemimpin yang banyak kata-kata mutiara, namun bagaimana untuk mengayomi masyarakat apa adanya tanpa adanya sumpah dan janji yang tanpa bukti. Iya, ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya, sembah nuwun. Ugi ngaturake panuwun karo Ibu Bupati ya kepareng rawuh. Mau wis kepareng request karo Bu Kesi ya kuwi ngersakake lagu-lagu sing nembang Niken Salindri. Oh iya, antarane apa? Engko tak wacane akeh banget kok, Nduk. Pamundhute Ibu Bupati yen tak itung enek lek sak kaset. Ha iya ngono kuwi. Dicucukke yen ngono. Engko dicucukake. Uga ngaturake panuwun kelawan Bapak Wakil Bupati, Bapak Dr. Purnomo Hadi MH. Iya, wis klop yen piyai loro kuwi. Yen bab religi lan uga kebijaksanaan kuwi Pak Hariwur, yen bab kesehatan ya karo panjenengane Pak Purnomo Hadi. Sing jenenge dokter ya mesti kesehatan nomor 1. Mula yen kowe ngrokok aja resah, aja bingung yen lara. Contone Pak Dokter Purnomo Hadi wae ngrokok ora leren-leren. Ayam. Dadi yen ana dalang ngrokok terus, kuwi ya dalang ngrokok ora menjaga kesehatan. Kuwi lho contone Pak Wakil Bupati ya sehat walafiat ngono. Dadi bojoku ben ora nesu ngono lho. Ha ya. Jung ngrokok Pak, paru-paru. Uri, lek panen ngerokok leloro mesti paru-paru. Nek ora ngerokok leloro malah rupa-rupa warnanya. Iya. Tahu yen Pak Waduh, tahu temenanan nyanyi apa-apa apik kok nggih. Ha iya. Nek ora percaya engko ben nembang apa kuwi jenenge Lintang Asmara apa-apa niku. Iya. Mau nakokke, enggak ada musiknya, enggak ada urgen Pak Dalang, mboten gadah hal ngono. Mergo kula niku dalang sing melarat, gadah kula ingin namung gamelan, Pak. Iya, Pak. Iya, ora apa-apa nek gamelan ya iso digarap piye-piye. Gamelan ki nggih ngiringi klasik ya iso, nggih ngiringi qasidah ya iso, nggih ngiringi rock and roll ya iso, dangdut ya iso. Aja kok qasidah, aja kok rock and roll. Nggih ngiringi wong mendem api kok, Nduk. Ah iya. Ah ya ngono kuwi. Iya. Ya matur nuwun lan sungkem pangabekti kagem Mbah Tarom Bupati Sepuh ing Madiun. Nggih sembah nuwun Mbah Tarom, bekti kula katur mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Ugi Mbah Iswanto kuwi ya Mbah Bub Sepuh ya Bapak dan Lanut Iswahyudi. Asmane Bapak Marsma Muhtadi Anjar Legowo. Apal karo asmane? Hafal. Wis muga-muga panjenengane jare kepareng mirsani wayang engko kena nggih tolok ukur yen pancen cocok, yen pancen karnan penggalihe engko ya lanut ya arepe wayangan. Ha iya nggih. Ngono. Tak umumne pisan yen nganti kono ra wayangan lak ya isin to engko ndakan. Sungkem kula Pak Dan Lanut. Ugi dumateng Bapak Komandan Korem, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Bapak Wakapolres, Bapak Dandim, Ketua Umum PSHT Pusat Kang Mas Murjoko, Kang Mas Dirman, ya Pak Mujono wi Wakil Ketua DPRD. Lan ugi kadang-kadang kula adik-adik kula anak-anak kula saking paguyuban Sinden Muda Madiun Retno Purabaya sing wis nindakake panembrama sore mau sangat hebat luar biasa generasi ampuh untuk Kabupaten Madiun. Iya, elok temenanan. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka niken ben nembang dhisik. Ha ya, bar kuwi lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikersake karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik tak golekane ning kene. Lah iki lho. Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin.
tembang kangen sabar karo dinok. Wah iya, kuwi dipinangkani sik karo niken. Apa sik kan? Dinok luwih dhisik, coba kaya apa. Ya, dasare sing nembang niken yen nembang dinok ki ya pas mergo bocahe lemu, gedhe terus ya mlenok. Ah ya, mencoba kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka dinok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Kebahagiaan untuk warga masyarakat Madiun. Monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun berkaca. Yo. Tangan untuk Niken Salindri, terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono, ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksogati, ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Isdan iki kae. Ayo. Ya, uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwu Asmarandana. Gandeng mau Madiun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ayo. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Aturna Bu Asmarandana. Nun. Tak foto mau lho, tak foto ayo nggih. HP-mu tak silih mau ya ta. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung kok ora. Senengane gawe kaget sing lanang ae ya. Iya. Rung tak kirim ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nah, pelok. Nah, pelok kok seleksi langsung mlebet tenggen aja dipleroki ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto lho ya, nggih. Sampun. Ketemu? Sampun Kang Mas. Nah iya, senengane marai kaget ora. Tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ki ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ah iya ngono kuwi. Nggih.
guyub rukun lan harmonis pejabat lan masyarakat linambaran gotong royong Madiun kondang ngumandang semboyan bersahaja Semboyan bersahaja sesarengan kalian sinten Bu Kesi? sesarengan Pak Hari Wur Yo, masuk aja dipleroki.